Apa? Coba Ci. Astagfirullahaladzim. Wadah. Iya. Kak ngono ini penuh nyambut apa kemana? Apa? Eh! Nyolong wong gak ngerti dhewe. Jare kon wingi gele geno. Keliru penuh iku nyolong aku geno. Gak kuwale ta nyolong geno iku. Awak dhewe kok sing nyolong geno iki opo lah. Terus sing geno sapa sing? Ya si geno ya kedol, masa kene geno iki lho. Loh, krungu ta? Si nyolong geno iki sapa rek kedol ta? Loh, kedol. Oh, penuh iku ngawur. Masya Allah. Apa ya? Sore. Tabuhan kepang. Iya, tabuhan kepang ya. Bus. Arek kepangan satu persatu. Iya, satu persatu siji. Ceker. Sopo ngarep kapatek ganteng? Kalau sapa sih nomor? Kapatek ganteng. Kapatek. Nomor ceker. War. Iya. Gak sip pisan. Nomor 3 ceker. Wing. Iya. Gak cocok. Arek kapatek ganteng. Iya, kapatek ganteng. Nomor 4 ceker. Nomor 4 ceker. Bos. Kak ngono muni napa bos? Arek lemu. Gentong. Loh, cari lemu. Iya, sodar lemu. Nomor 5 ceker. Kak ngono napa tweet. Arek cilik. Kapatek ganteng pisan. Iya, Cak. Barang terakhir nomor 6. Nomor 6. Ceker. Wah, itu paling gede dhewe juarane yo. Unine wek. Lho. Kari dhewe kok iso banter tapi kok wek ya wis. Numpak pesawat. Oh, numpak pesawat. Terus Bareng numpak pesawat munggah pesawat. Munggah pesawat. Jarike bedah. Dadi muni Wek. Penuh iku. Wis sembarang gak kaya aku. Iya. Ruar arekku ngepang ya. Engko nek aku ade metu dhisik. Iya. Kuwatir wong balong pangangan nang kono kabeh. Datang ditokno kari. Ditokno kari aku. Soale sing elek dhewe terok kari. Ngamuk aja. Penuh ngepang mang ya. Lapo. Iso ta ngepang mang. Masa rek jenenge kepang kok tak kandhani su. Iya, Dak. Bareng numpak kepang. Cepet muni ceker. Wet. Masalah nggo ndukur ketok aku su. Ketok apa? Ngawang semut cilik kandhani. Gak ono mana semut cilik. Dadi iku. Penuh iku. Bareng sinamune loro ceker. Ketok. Ketok apa ya? Bokong gede-gede. Kang ono le bokong ketok gede lek semut cilik-cilik. Ya ket biyen Cak, lek semut iku cilik-cilik. Heeh. Kadang bokonge rondo. Ambi mbok-mbok. Lapo? Saiki ne ora. Lapo? Penom wis ngepang. Wis aku mari ngepang. Iya, aku tak nggih dolenan rek. Mosok aku tak nggih dolenan siji-siji no rek. Buyen seneng ambek dolen. Ya iya lho rek. Wong cilik aku nyek tau dolenan. Ini job kadung akeh ketua minggat pisan. Iya. Kok malu Cak rondo. Rondo apa? Nyanyi asu. Nyanyi tak rewangi aku sing joget. Rondo anyar ta rondo kecil lho iso. Ayo Mas. Ayo, oke. Ayo Di. Rek ojo nyontol ku ora aku gak ketok. Iso ngomong. Iya.
beda wae mogelai ombo ati iku limo cak wetone ngaji Al-Qur'an isa eno sak manae kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat petang sira kudu kang luwe kaping limo pikir wengi kudu kang luwe salah sawijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah Pan Puri kling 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 mamulo wong peno joget itu kurang sopan sing sopan iki ya apa carane iso delem ngono rek jaluk ganti maneh iya Paris wis wayahe jo jagone kloro rame parake mate kembroso ayo kanca jatulur tani babarangan mergawe notane wis wayahe jo jagone kloro rame parake mate kembroso ano kanca jatulur tani babarangan mergawe notane sawahe gentak plek plek ana sapa maneh kenal bener Wis waras. wis waris ta kenapa Cak Kancane awak dhewe mari lara suwe iku. iya Iku wingi malaikat Jabrail wis liwat nyarep. dek nu dhisik kersa Malaikat sing njabut ngono iku lho. si jan jambut nyawa iki ta Yo liwat nyarep omahe. peno iku ya ngono wong iso meger-meger ngono kok iso Yo tak kandhane malaikat. Oh, kepengen rene ya. alah jaluk gendeng Jaluk gendeng ah. Engko kono tak kene. Yo. Wah, kon iku elek kono joget kono. Iya. wis wayahe jo jagone kloro rame parane mate kembroso ayo kanca sedulur tani babarangan mergawe notane sawahe jelek lho mamula aja kono kok lah iya mamula aja kono Enggak. ya aja kono lho Lah, pindah kono padangan kono aja dinane petengan. gak enak Nah. lah ya kono Petengan. lah kono ya kono Wes wae. wis wayahe jo jagone kloro rame parane pate kebrojo
Cepat. Capaku. Munggah. Munggah. Lah iya, sing ngene gak nangis ah. Leh. Oh, cilik loyoran. Kene. Lapo? Lono. Sing enak tardi kon iki. Oh iya, kowe gak nangis ta. Oh. Nduk. Alah rek, nangis nang welek. Nangis nang welek koyo ngene. Apa nanan? Iya, makanya kok mata kadakno. Awakmu kan tas iki kan loro. Syukur alhamdulillah awakmu wis waras. Selamat kon ono malaikat Jabrail tak penging. Kaliwat ngarep omahmu malaikat. Wer, paku jampiri dhisik. Kepikiran apa-apa. Iya. Oh, gapano? Grosok banyu ah. Wah, sakit kandungan. Oh, ndang lampung sakit kandungan. Jangan ngomong perut, sakit kandungan kleru jadi cair. Nak olehmu ngawur iku. Lapo. Lah ke sejentangan cepat. Lah ya cepat ji ngomongnya jadi sojaran. Lapo. Kuayane. Alah rek kok ji. Apa jenenge? Jenenge apa? Aku lek gak ngombe maizan. Kelane. Iya. Maizan. Banyak apa? Loh, ya sorry. Oh, Sorry. PDAM rek. Paling pol. Ada. Hah? Maizan. Lapo. Ngombe apa? Maizan. Paijan. Ngombe paijan. Ya. Ya biasa nek kon ngombe paijan biasa. Paijan bancokmu sih. Iya maizan. Tapi gak maizan. Lapo. Jawa Haji mang. Iso tak ngepang. Potongane kok ngene kok iso ngepang. Kentos. Iki kaya bayangane wong tuwa. Oleh braye. Gak iso aku ngepang demo. Nduk. Gak ngombe dhisik ta? Gak ngombe dhisik. Maizan. Baju putih. Oh, baju putih Maizan. Aku kok cek. Pancet. Lah, Pak aku nek kepethuk sing ngene iki biasa Lah, iya. gaya. Alhamdulillah. Ya, So ya. kancane awake dhewe paringi seger waras. iya kayak seger waras ya. Wingi pirang terop gak melok teko. Kok melok nangis ya, Cak. Iya, San. Jangan apa iku? Apa? Lapo? Gak iso nek sale Pak Sari ini guruku biyen. Iya, iya eling. Iya, biyen guru. Sudah 5. Tak limo. Ngepang. Iya. Sedeng. Gak sedeng rek. Disender Iki tak. tahun sudah 5 ini. Kalau kepang opo kok iso. Cilik. Oh iya. Berarti Langsung tuwek. berarti kepanganakan. Se. Iso ngepang tangga se. Cawe ci. Impang cawe ci. Saiki kan terapi akeh saiki.
pangrek kau Besik, juta besik, lima rek. besik. Lho kok turu-turu kok sik ya besik. Sing nyoteng dari saya kok aku njaluk maijon. Oh maijon tak ombe. Yeah. Iso. Aja kode-kode wae, aja kode-kode wae. La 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 la. Iya, la la la. Hey. Oh, lucu. Ya apa sih? Eh. Astagfirullahaladzim. Ya apa, Cawaji? Lah, dane ya apa? Lah, wong epak kok iso dasik buri lho. Ya dicoba. Lah. Oh. Kau goblok. Oh, cekelan dasik. Ah, cekelan. Sapa Peno iku. Cawaji cekelan dak ya, mana? Lah. Ngono. Wong kok. Ayo. Kenapa, Cak? Kenapa? Delotok tipe. Wah, diburu Cawaji gak ngono. Loh. Apa Cak? Kok gak tahu kepethuk deh masalah kepethuk ya apa? Ya apa? BBM undang masalah iki. Sebelum bingung. Iya BBM undang kabeh bingung. Kok iso Cak? Masalah BBM. Oh, BBM udah dukur peno. partisipasi BBM. Kayak apa caranya Pak Dewi iso numpak sepeda BBM bisa tuku. Wah. Gak ngono nek kemediten kono. Cemetis potonganmu kayak tungkel nang London. Lapo. Ono teori ya? Gak ero. Kula linden. Carane. Oh, berarti duwe teori dhewe su.